Monggo dipun pirsani kados pundi niki mangke kiprahipun para putra putri ingkang badhe ngaturaken gladhen jejegetan wonten dalu menika wonten Sri Kandi ingkang badhe ngaturaken wonten ngajeng panjenengan sedaya wilujeng dalu wilujeng pirsani Sakti Laras Jawa Timur Indonesia sia kapiyarsa swaranipun liromba ing samudra enjing pidalaku moro tambora beri kapiyarsa swaranipun liromba ing samudra ayo kira para Sri Kandi turangga Sakti Laras wonten dalem menika op enjing pidalku moro tambora beri kemeak guru ngongkong binarungi rapya lan watangan gate kapiyarsa swaranipun liromba ing samudra ayo para Sri Kandi kula padha sing ati-ati lan uga wastadakno oh yo siji diaturke kaya apa ulah kaprik gelaning para Sri Kandi manwe yo nah ayo katon ayu gantes lowet sejogetane lan ugi katon gumebyar pating cumara busana nira manwe yo apa iya ayo siji ki mau diaturke man iki pinut duwe kang wonten ing angka 3 sapa iki mandha iki sing diarani dening para putra putri saking Sakti Laras yo ye oh ya yo manwe lho ae oh ae ya so yo ya so ye oh yo
Ayo lo Mas Dukun. Hey. Jos. Hidup semati omong ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi tendok kendolan ning ati pegane nyulayani ku tresno ilakno aku luka aja luka dhisik cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar nikah saya hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Ayo dulu sing ati-ati Sri Kandi Sakti Laras. Oh ye op Rayetno suwe ora jamu godhong telo suwe ra ketemu pisan ning ati lega suwe ora jamu godhong kecubuk suwe ra ketemu pisan ning ati bingung pancen kepenak kira. Yos, ayo nduk lah. Yo. Lo. Lo. Yuk. Tos. Op. Liak watone kecandak lan ugi gremet watone slamet maneh. Oh, nah. So. Hey. Yo.
yeah, yeah, no, no, no. Yeah, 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 no, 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 no. Goyang titik. Nah. Iki lo caranane, iki lo caranane, caranane sakti laras. Oh, yuk, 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 op. Ya, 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 goyang titik, jos, tinggal titik, jos. Hae, ya, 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 goyang titik, tinggal titik, jos. Hae, oh, ah, ya, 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 goyang titik, jos, tinggal titik, jos.
Bledose Gunung Kelut. Mbak Via. Asik. Gumpara swarane gegirisi. Bener ana langit Kediri. Ilang guntur padha sesamberen petang dedekan kali mangan nyemberumup utang negamine gunung kelut gumbleger bledose utang watu ikil uga geni nemu mabut teko ngendi-ngendi linduke gunung bumi gunung kelut bledos tengah wengi geni nyembur angkasa ayo eling Kang Maha Kuwasa litar malang uga ing Kediri akeh korban lan sing padha kusi akeh tetep cinta putih padut gumbleger bledose gunung kelut.
He. So. He. Yeah. Yeah. Just. No. No. Goyang titik. Iki jaranane. Iki jaranane. Iki jaranane. Sani laras. Yuk, yuk. Iha, iha. Yuk, yuk. Iha, iha. Yuk, yuk. Iha, iha. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Oh iya Mas. Ya iki kang sampun katuraken derek para rawuh sedaya ingkang wonten dalem mriku nggih wonten dalipun Bapak Sunarto. Kairing dening paripurna ning Turangga Putri utawi Sri Kandi Putri saking campur sari Sakti Larang. Ayo. Matur nuwun kanca-kanca saking Turangga Sakti Muda. Nggih.